Nami kula Imam Kasai. Lajeng pengalaman kula medamel niku nggih buruh tani, Mbak niki. Lha pertigo niku mumet, Mbak, muntah-muntah. Lek pun mumet, niku pun nek mboten ndang dodok ngeten nggih, jatuh ngeten iki. Lah jatuh kula niku nggih sawaso akhire nggih gosong-gosong ngeten iki teng kaki, ngeten lho Mbak niku. Kira kula mundut sing pandang niku siaran wonten radio Panjalu niku. Akhiripun niku kok saged berhasil bermanfaat. Yang radio Panjalu niku kok saya berjuta manfaat. Ternyata niku betul ngeten niku. Lha kula nggih terus ngosong sik kemawon. Sebab wah, oh. Ora kena dibenjanani wong ngomong ya ngene iki dadiane mbasane nyoba tenan bae hasilnya akeh banget ya. Ngoten.